Oke, guys. Untuk DPR cuma nanti masan tikungan 15. Asrati dalan iki rawan. Oh, rawan iki. Aku kan tau Mas besok. Jelas. Panoramanya. Wongnya sendi. Hati-hati Mas. Awe-awe kon. Awe-awe kon dhuwur kon. Awe-awe ke. Minum dong, minum dong. Apa? Sing kepedhot ae. Lah kok ngarep kon? Kayak mau beli. Kok minum lho, Bang?